Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du, lan ing dalem sawise maca bismillah, alhamdulillah, sholawat salam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'aitu, mongko ing dalem semangsane weruh ingsun Mbah Musonef Alkitaba ing kitab Al-Musamma kang diarani. Ketika saya melihat kitab Ta'lim Muta'allim Bita'limil Muta'allimi, kelawan kitab Ta'lim Muta'allim, marghuban ing disenengi, wa maqbulan lan ditampa, Mbak Musonef sing nyarai taklim gie ngerti bahwa kitab taklim gue akeh pecintane, di semua kalangan diterima. Baina ulid ta'lim, ing dalem antarane pira-pira wong kang ngaji wa ta'allumi lan yo belajar. Mulane nang dinggon pondok endi bae rata-rata anak kitab taklime, sebab isine memang suatu akhlak sing mulia banget, khususnya bagi santri-santri sing berjuang nang desane, angger nganggo taklim ya diparingi slamet, khususon kelawan khususe. Baina talibina ing dalem antarane pira-pira wong kang nuprih utawa santri, pira-pira santri asakinina kang manggon kabeh fi harami asyrafil muluki, ing dalem tanah harame mulia-muliane pira-pira raja, wasalatini lan tegese pira-pira raja, termasuk nang daerah-daerah tanah haram, daerah-daerah sing mulia, maksudnya daerah-daerah sing mulia, raja-raja, presiden-presiden negara sing tersohor mulia, sangat mulia nang tanah kue Ta'lim Muta'allim, wonge akeh sing pada ngaji Ta'lim Muta'allim. Jadi bener-bener ditampa temenanan, akeh peminate. Wakana lan ono iku fi ba'dhi nazmihi, iku ing dalem sebagiane nazmane kitab, iku ing dalem sebagiane nazmane kitab, wa nasrihi lan nasare kitab, apa mawadhi'u
mawadhi'u apa pira-pira panggonan. Mulane kaya Qobadah tetemenani kitab taklim. Maknane bener-bener sekalimat harokate dimaknani sing komplit. Soalnya anggar ora dimaknani wong harus dua kelalen. Bisa kelalen. Kejaba bali ngomah terus nyekel kita bae. Ora tau nyekel pacul, ora tau nyekel arit. Lah kaya kok bali ngomah nyekel arit mbok. Menek kelapa. Terus nggawa pongkor. Lah ya ilang maknane mengko. Makna sing diapalna ilang. Wong kadang ditulis bae maknane ditulis bae. Kadang macane ora pas kok. Kadang macane salah. Macane ora bener, merga apa? Merga saking suwene ora diwaca. Apa meneh kaya kok. Wis bali kitab ora dimaknani, maknane apalan kabeh. Terus bocah lanang oleh jawatun selakatakan. Lah yang ngusul bojone bae. Kitabe ora tau dicekel. Ketunggul ngomeki bojone bae. Sing dimeki bojone. Ya kelalen manane. Wa kana lan ana ati akeh nadzoman sing ana nang taklim sing butuhna keterangan, sing butuhna diterangna secara panjang lebar, merga angel pemahamane. Mulane Mbah Musonef ki ngarang nambahi jelasna isi dari nadzoman tersebut. Muhtajatun kang butuh likasfi astarihi maring bukak piro-piro simpenane utawa samare maring piro-piro samare mawadhi aratu. Lagi aratu dadi jawab. Aratu mongko ngarepno ingsun. Jadi ketika saya melihat kitab Ta'lim Muta'alim dicintai di kalangan orang banyak, terutama nang kalangan negara-negara Islam sing akeh santrine, sing rajane mulia-mulia, maka saya berkehendak ingin an asyraha. Aratu mongko ngarepno ingsun. Kaya dene kok falamma raaitu ketika saya melihat waktu malam 11 manakiban, saya melihat seorang santri putri berkerudung merah. Dan berangkat menuju masjid bukan memakai sandal tapi memakai sepatu. Oke. Satu-satunya santri putri sing mangkat 11-an manakib memakai sepatu merek terkenal. Sepatu merek terkenal. Merek luar negeri. Imporan. Sepatu Thailand apa Cina. Pemalang ya langka, toko-toko impor ya langka. Ya langka. Kelasnya ya kelas pasar loakan.
Aku jenenge ketika saya melihat seorang santri putri waktu malam 11 manakiban dan dia memakai sepatu bermerek terkenal, maka kan anak makane. Maka saya langsung apa ya? Langsung terpesona. Langsung terketuk hatiku untuk meminangnya. Lagi maka saya lagi pada baik Mbah Kiai Musonef ketika saya melihat kitab sing kitab gue luar biasa, maka saya berkehendak untuk menjelaskan isi dari kitab tersebut. Jelasnya secara luas. An asyraha ing arep yen to jelasake ingsun syarhan kelawan syarah yubayinu kang jelasake bocah lanang arep bocah celekatakan karo bocah Purbalingga kan ora level ya, ora level. Mereka apa? Bocah wadon Purbalingga kuwi pakaiane nganggo pakaian luar negeri kabeh. Impor. Made in Thailand. Ini mereknya merek terkenal. Sampai katoke bae mereknya merek terkenal. Merek terkenal. Mulane calanang dudu kelase, celekatakan oleh wong Purbalingga dudu kelase. Cara nyanyian lagu kuna apa kayak nyanyiane gombloh. Gombloh sing priwe kae. Anak singkong. Aku hanya anak singkong anak ya. Angger bocah Pemalang, aku hanya anak kobis. Ya pas gue bocah Pemalang nyanyi ya, nyanyi sepatumu dari Paris. Celana dalammu dari Italia. Jadi serba luar negeri. Terus makanannya biasa sejen. Makanannya bocah Purbalingga dudu kobis dudu. Pakanannya mereka kayak hamburger. Makanya hamburger terus KFC oh. Ya kayak bocah Pemalang dur-dur paling Kentucky mbok. Lah gue kok wong biasa mangane ranjem. Mangane ya paling dhuwur termasuk kae lah apa jenenge apa sing sekang kobis ya apa kae? Some masih jarang some. Sing sekang kobis lah, olahan-olahan sekang kobis, kayak bakwan. Lho karep melawan bocah wadon sing kelase impor, klambine impor, panganane roti, hamburger. Lah ya nglepeh mbok bocah lanange. Aku hanya anak kobis.
Ya ora level lah. Ora level. Jadi nyanyiannya cah Pemalang kayak gue. Mulane anger ditolak nyanyinya kayak gue nyanyian. Ada tolak memper lah wong nyong memang anak-anak hobis ya ora level. Jadi aratu maka Mbah Musonef bener-bener kepengin karena manfaatnya kiye kepengin gawe kayak dene Pak Yanto sing gawe musala nang makam kae. Ketika saya melihat makam Mbah Kiai Ridwan Sururi gue rame, maka saya berinisiatif kepengin nimbrung, kepengin gawe kira-kira sing kemanfaatane umum. Nah, mulane gawe musala. Maka saya berniat bertujuan, maka saya berinisiatif temenanan kepengin banget, makanya kepengin banget melu sripilane alias nggawe musala. Mbah Musonef faratu an asyraha syarhan ing kelawan syarah, kelawan nyarai utawa jelasna, syarah kuwi jelasna. Syarhan kelawan jelasna. Yubayinu kang jelasake. Jelasake apa syarah? Apa ke? Ma'aqidahu ing pira-pira bundelane kitab. Ma'aqidahu ing pira-pira bundelane kitab. Alias keterangan-keterangan sing mesih angel dipaham. Bundelan-bundelan, mesih mbulet lah, mesih ngruwel. Jadi kalimatnya ngruwel banget, kudu dipikir kayak rambutnya Jawadon sing ora tau adus. Rambutnya ki wis ora lurus acan, kruwal-kruwel. Mulane akeh tumane sukuwen. Beda karo Jawadon Purbalingga. Jawadon Purbalingga kelasnya rambut kelas rebondingan. Kelas lah Cak Pemalang rebonding ya ora paham lah. Rebonding siapa? Rebonding. Rebonding bener. Rambutnya wis direbonding. Wong alise be kayak alis golek kok. Alisnya bocah Purbalingga kan kayak alis golek, alis buatan sih, alis buatan. Alisnya bocah Pemalang, alisnya anu kebek sekang kobis, alis kobis, kobis nggak gawe alis apik kayaknya ya, topian, apa nggak brongsong. Anune Jawadon dong. Kobis nggo brongsong anune Jawadon. Malah adem kok ora panas. Maknyus bae. Kemrenyes adem. Kowe Rudi kon brongsong nang. Nggak jiret karo Rafia, engko jero brongsongane sogi lele ya Rut ya. Kon utek-utek. Iya. Jawadon mondok ya kudu sangu brongsong, ora. Kudu sangu ya walaupun nembe mondok ya tetap sangu. Ya walaupun nembe pentil nembe mesi mlenis ya dibrongsong bae wis nang pondok sih. Fi harami syarhan yubayinu maqidahu ing pira-pira bundelane kitab.
Wayak shifu lan buka membuka sing asale ora genah dibuka keterangane dijelentrehna dijelasna dibuka dene cah lanang ora genah temen ya Jawadun kae jane seneng karo nyong apa ora dibuka lewat WA kamu sebenarnya cinta apa ora sih karo yakshif wae jenenge buka barang sing samar sing ora genah dibuka utawa diparani marang wong tuane diparani menggone wong tuane tapi kudu izin karo kiyaine ora izin ya dosa kok maring anak dewek etok-etok nggawa adul tanggalan ya kayak potongan kompo kayak gue lah etok-etok adul tanggalan lalu ndelalah bocah wadone bocah metu gawekna wedang berarti wis terbuka gue berarti kita akeh senenge iki kena nggo tanda kowe Jawadon yang rana kakang mengono tapi kakang anu ora adol kalender ya orang gawani kertas loh Jadi anak kakang maring nggonmu gawani kalender kertas ya ora usah gawekna wedang kejaba ngerus izin lah gawekna wedang anger gelem gawekna wedang berarti anak apa nih ya anak gretele berarti yakshif terbuka berarti alamat bagus ge alamat bagus kok mangsa raha kok suwise khataman mangsa raha ma'anihi ing pira-pira maknane kitab wa mabanihi ma'anihi ing pira-pira maknane kitab jadi makna sing ora genah sing samar jelasna kabeh Mbah Musonaf wa mabani lan bentuk-bentuke kitab wa rajaan krana arep-arep rajaan krana arep-arep minat talibina saking pira-pira wong kang padha golek ngilmu utawa santri al-multamisina kang padha golek arep-arep ayyadkura ayyudzakira bae ayyadkuruni ing arep yen to eling sapa talibin utawa santri sing padha maca kitab taklim karepe Mbah Musonef kelingan karo pengarange mulane anggere ngaji kitab apa bae aja kelalen Mbah Musonefe karo gurune dhewek difatihai gurune karo Mbah Musonefe difatihai ayat kuru ing arep yen to eling sapa talibin ni ing ingsun isine Mbah Musonef fi du'aihim ing dalem dongane talibin fi du'aihim ing dalem dongane talibin lagi ndonga kon ora kelalen Mbah Musonef apa maning angger lagi maca kitab taklim aja sampai kelalen ndongakna maring Mbah Musonef ora ketang Fatihah ila yaumiddin tumeka dina kiamat dina piwales ila yaumiddin tumeka dina piwales lah kaya kok pada Fatihah aja kelalen aja sampe ninggal bapake nang endi nggon lagi tahlil nang endi nggon aja ketinggalan Fatihah nggo bapake
Wa ja'altu lan dadekno ingsun. Dadekno ingsun hu ing syarah. Hu ing syarah tuhfatan ing tuhfah. Tuhfatan ing yo karya. Tuhfatan ing karya lil hadrah. Maring sandinge ar-rafi'ati kang luhur. Was suddati lan yo bendoro asaniyah kang mulya. La zalat ora kingsir apa Ka'batul amal pira-pira apa Ka'batul amal apa Ka'bah pira-pira angen-angen. Wa qiblatul aqbal lan wa qiblatul aqbal lan kiblate tinompo. Jadi bener-bener Mbah Musonef ngarang kitab piye krana Allah Subhanahu wa taala. Krana Allah ora krana sapa-sapa. Kayak dene pengarang kitab Jurumiyah. Pengarang kitab Jurumiyah. Nah, zaman sih kita langka pengarang. Zaman kuna Jurumiyah kuwi sewise rampung oleh ngarang kitab. Terus Mbah Musonef kitabnya dibuang nang laut. Ya Allah anggere pancen nyong nggih bener-bener lillahi taala kitab kiye wutuh alias dinggo pada ngaji nang wong akeh. Tapi anggere nyong ora ikhlas kitab Jurumiyah kiye teles kelelep nang laut. Dibuang laut tapi sampai sekarang kitab Jurumiyah anak. Mesi anak kitab Jurumiyah alias wujud kitab Jurumiyah. Berarti kan karangane Mbah Musonef ora kelelep. Alias ana sing nemu terus dijadikan kitab. Nah kuwi jenenge berarti kitab Jurumiyah walaupun ketone kaya kae berkah luar biasa. Kuwi kitab Jurumiyah. Termasuk kaya dene kitab Aqidatul Awam. Aqidatul Awam sing cokan gua apal-apalan Jawadon. Lah kuwi ngganuan wis bali ngumah, wis dadi nini ngganuan apalan Aqidatul Awam aja kelalen. Aja kelalen ngasih nini. Sebab nang keterangane termasuk sapa bae wong apal kitab Aqidatul Awam kuwi ninggale termasuk wong sing insyaallah abdi jaga nang Gusti Allah nang alam kubur termasuk wong sing istimewa. Kuwi wong sing apal abdi ubis sampai akhir. Termasuk Aqidatul Awam, terus apal Asma Husna. Jadi Asma Husna aja sampai kelalen. Aqidatul Awam aja kelalen. Lagi mengko bener-bener kena nggo sangu nang jero kuburan. Sebabnya apa? Aqidatul Awam kuwi pengarange gawe nadzoman Aqidatul Awam. Kuwi nadzoman mau ora asal gawe tapi lewat impen kabeh. Abda'u bismillahirrahmanirrahim kuwi lewat impen kabeh sampai rampung. Ngimpi dicatet, oh ya catet. Ngimpi terusnya dicatet. Jadi lewat impen. Jadi bener-bener mulanya khasiatnya nang kono luar biasa. Khasiatnya Aqidatul Awam. Nah kuwi kawit jaman kuna
Kawit bapake urung ana santri wadon, mesti santrine kalong-kalong, bapake wis mulang Aqidatul Awam sampai seprene. Jadi aja nganggap sepele kitab Aqidatul Awam. Amal baraya wallah alam.